Werkudara niku surat-surate komplit. Kok dadak dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun, ampun. Werkudara baterene kebak. Mboten sah dipateni. Nggih, nggih, nggih. Werkudara, Ngger, bocah bagus. Anakku wong gagah, anakku wong jlonet. Anakku wong sentosa. Werkudara tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ya nang ya Lik ya Ngger. Iya. Pengestune bapak tampanana ya Werkudara. Iya, ndak gegem ndadekake jimat. Syukur, syukur. Sapa ingkang nderekake sowan wonten negara Ngastina? Aku mung ijen wae. Heeh, cah kendel kowe panjenengan. Lungane ndi ra tau nggawa kanca dhewe saiki ya? Iya, pancen ngono. Heeh, oke-oke biaya. Durna bapakku iya. Prayogakno nggonmu lungguh ya Werkudara. Wis ora kurang kepenak. Piye banyu suci Perwitasari? Isih ta, Ngger? Isih. Syukur, syukur. Aja mbok wenehke sapa-sapa ya Werkudara. Merga kuwi ngelmu kasampurnan, ngelmu jatining urip manjing suruping surya. Iya, pancen mengkono. Aja saben wong tok wenehi banyumu. Banyu Perwitasari saben wong tok tetesi tes tes tes. Engko nek entek kowe repot dhewe Werkudara. Iya. Kaya aku iki lho wis kentekan kaya ngene iki. Kentekan apa? Banyu sicu. Banyu suci. Banyu suci Perwitasari. Dimas kadangipun Kakang Padha Harja sapraptamu. Karna kakangku slamet. Bektiku katura. Tak tampa Dimas pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem ndadekake jimat. Werkudara. Sawise satata nggonmu lenggah. Dimas ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsane nggon Kakang Duryudana kakangku. Sing gedhe pangapuramu. Nggonku sowan ana negara Ngastina iki ora butuh karo Duryudana. Lan ora ana perlu karo Duryudana kakangku. Nanging pancen niatku mung merga kepengin sowan karo guruku Bapak Durna ana ing Sukalima. Nanging gandeng aku njunjung ana ing Sukalima tinemune suwung. Tumuli akeh cantrik kang padha ngendikake yen to Durna bapakku dina samengko mapan ana negara Ngastina. Kadreng rasaku ketemu karo wong tuaku Durna. Tumuli aku sumusul ana ing negara Ngastina. Wigatine apa Yayi? Mung kepengin ana bab ing tak takokake marang Durna bapakku. Mula wektu dina iki sing gedhe pangapuramu lan njaluk palilahmu, aku pengin sak pejagung karo Durna bapakku. Yen wis rampung ana ingkang tak takokake, tumuli dina samengko wektu lan purbawasi tak kundurake marang Duryudana kakangku. Durna, Wonten dawuh, Ngger. Kadang kula Dimas Werkudara sowan dhateng Garing Stina betah kaliyan Bapak Durna. Lho. Kowe butuh karo aku ta Werkudara? Wah, iya. Ya, ya, ya. Nuwun sewu Ngger, menapa dipun parengaken kula radi majeng anggen kula sowan. Ngungkuraken dhateng paduka anak Prabu. Kula sumanggaken Bapak Werban. Durna ina panalinganira lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda. Ing oh. Oh, lole, lole kena selalu gimbal manyar-manyar duk neng dunggul wana dadi alas-alas dadi wana. Werkudara, Durna bapakku piye? Ana apa, Ngger? Ana apa? Lah kok kadi ngalem temen? Dene kowe sowan kepengin ketemu karo bapakmu Begawan Durna. Monggo itu pitung aku wis ana tetaunan nggonmu ora sowan ana ning Sukalima. Ora kaya dene nalika kowe mbutuh aku ngelmu ning Begawan Durna. Ngelmu apa-apa to jaluk. Ngelmu guna kasantikan, ngelmu pengasihan asmara, ndana asmara tantra kabeh. Mbok kukup entek. Tumuli sawise kowe ngentekke ngelmu ning Begawan Durna kowe ora tau sowan. Ing pungkasan kowe njaluk banyu suci Perwitasari tak paringi. Bubar kuwi ora nate sowan ning Sukalima, tumuli dina iki kowe sowan butuhake Begawan Durna. Kowe butuh apa Werkudara? Butuh sulapan. Heeh. Kertas iso dadi dadi duit. Ah, aja kuwatir, aku iso, aku iso. Apa kowe butuh aji supaya iso ketrima uripmu? Dudu sing tak butuhake. Tumrap Werkudara ketrima karo ora. Ora perkara menungsane sing menehi nanging merga nggonku manembah marang panguwasane Gusti. Bener, bener. Lah banjur apa sing tak butuhake? Aku butuh takon karo Durna bapakku. Lho. Takon apa Werkudara? Takon apa? Apa takon babagan ilmu? Apa takon sastra? Cetha tanpa tulis. Mengko aku yang bakal maca sastra cetha tanpa tulis kuwi ana Werkudara. Kuwi yo ngelmu sing dhuwur, ngelmu sing pancen ora ana tandinge. Dudu kuwi. Lah kowe arep takon apa? Puntadewa kakangku dina iki sedih. Lho. Sedih kenang apa? Merga wis watara ana 3 sasi iki bojone Puntadewa kakangku Mbak Yu Drupadi ilang. Kok seta? Prameswari negara Ngamarta Dewara Drupadi ilang. Ya pancen bener mengkono. Oh, lho le, lho le. Lah apa ora ngrawuhake para brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya goleki menyang ngendi dununge Dewara Drupadi? Kabeh wis tak rawuhake ning ora ana sing iso ngandhakake. Tumuli aku kelingan yen aku duwe guru sing banget tak junjung derajate. Pendhita sing kondhang monyor-monyor. Ya kuwi bapa Mremban Durna, mula sowanku aku pengen takon karo kowe. Takon bab apa? Wara Drupadi Mbak Yu kuwi menyang endi? Yen kowe iso ngandhakake tak anggep kowe guruku tenan. Yen ora iso ngandhakake, wah aku isin duwe guru kaya kowe. Oh, lho le, lho le kenthos walu gembol manyor-manyor duk ning dungkul wana dadi asrah dadi wana. Werkudara iki bab sing ora enteng lho Werkudara. Iki ora bab sing baen-baen. Ning iki ngembet marang kararjane anak Prabu Puntadewa merga ngene. Saka paningalipun bapa, bapakmu ing Sukalima, paningal batinku wis gawang-gawang ana padoning netra nek nganti Wara Drupadi ora ketemu. Ora nganti gantelan wektu setahun, kakangmu Puntadewa bakal tilar donya, Ngger. Wah. Aja ngedeg-degi atiku. Ora, kuwi tenanan. Aku ora gawe-gawe. Kakangmu Puntadewa bakal seda. Merga kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Wara Drupadi. Mula wektu dina iki kudu digoleki. Mula kowe kandha Mbak Yu ku nendi tak golekane. Werkudara? Nggih. Aku njaluk wektu ora ketang nulung-tulung kedheping netra. Aku tak nglakoni semedi sedhela ya, Ngger. Wah, arep nglakoni semedi. Iya. Menyang endi papanmu ngono bakal semedi? Ora tekan kono-kono, neng kene wae. Durna kuwi sak ciptane dadi sak sedyane ana sing tak karepake iso kasembadan mergo aku pendhita ora mbiyen-mbiyen. Iya. Dudu pendhita ming cepete. Iya. Mula aku semedi nang ndi wae mesti kelakon pencang aku. Wah, gage semedi yo. Tunggunan sawetara Werkudara. Ora usah ditunggu nang ruang tunggu nang kene wae Werkudara. Iya. Tunggunan telung kedheping netra ora nganti aku iso ngandhakake Mbak Yumu Wara Drupadi menyang endi. Ing Tan samar mamuring sukma sinukmaya. Apa cinta apa jalan? Sinukmaya winayu ing asepi. Atite tate. Ong. Semedi kok rapale kaya mengawur-awuran. Ana rapal kok atidut barang. Kakang Durna pun rampung napa dereng? Oh, lole, lole Werkudara anakku, Ngger, anakku Werkudara. Cah bagus, Ngger. Bener kowe, bener kowe. Pancen kowe iki wong waskita, pancen kowe iki wong pinter, pancen kowe iki wong lantip manggraitane. Iya. Kowe duwe penemu yen kowe takon karo bapakmu Begawan Durna iki mau aku wis semedi. Durung nganti sukmaku tekan ana ing alam antara. Ana ing dalan wis dicegat karo para dewa. Dewane telu widodarine loro. Widodarine sing siji wis kewer-kewer ora karuan. Wah, iya. Ora widodari kok kewer-kewer iki widodari. Sampeyan meneng mawon dewate. Nggih. Mboten sampe melu-melu. Nggih, nggih. Dewa mau menehi sasmita karo aku Werkudara. Iya. Wis tak tampa sasmita mau kanthi terwaca. Iya. Mbak Yu Mbakyumu Wara Drupadi isih urip, isih urip ora tekaning pati. Wah. Ning jebul nalika semana dewa kuwi menehi gambaran, menehi gambaran. Ingkang gumana musik ana ing paningal kudu nalika semana ana gegambaraning kawula cilik ingkang blasah tekaning pati mongko kebak utawa adus getih. Wah, gambaraning kawula cilik ingkang padha blasah adus getih. Heeh, heeh. Tegese piye? Tegese pancen ketemune Mbakyumu Wara Drupadi iki kudu nganggo ditumbali wujuding kawula cilik. Wonten ingkang kudu gawe tumbal kowe Werkudara. Kondo. Pirang wong sing kudu tak pateni. Tinimbangane aku kelangan karo mbarep kakangku ora ana setahun wis bakal tekaning pati. Aulung aku sagu gawe banten kawula. Dadi sarana baline mbakyuku Wara Drupadi. Kowe sagu? Ya sagu. Lahir batin? Lahir batin. Ora ngapusi? Ora. Wis tau ngerti Werkudara lincat apa sing tak ucapake, tak kira sakjroning uripku aku ora tau nggesehi ucapku dhewe. Bagus, bagus. Pandene ingkang gumana musik ana ing paningalku nalika semana tak sawang. Kawula sing kudu dadi banten kuwi kawula sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Heeh, cangkeme jembar, matane kaya ndok ceplokan. Sopo kandhakno? Kowe aja kaget ya Werkudara, kowe aja kaget. Gumana ning gegambaran sing nalika semana diparingke dewa marang aku. Ya kuwi sing kudu dadi banten waton negara Ngamarta ditumbali nyawane abdimu Bagong kowe ketemu karo Wara Drupadi Werkudara. Piye? Piye Werkudara lah kok dadi njur mak prepet. Kowe katon ciput pucet. Pucet. Piye apa kira-kira kowe rada ora gelem mateni Bagong? Kena ngopo udu Bagong? Bagong ipono kawanku, aku tau-taute digula wentah karo Bagong wiwit jabang nganti celaprang. Wiwit kuncung nganti gelung. Wah, aku ora iso nglakoni. Ya wis, ora apa-apa. Wong kabeh mau ming pilihan. Kowe iso nglakoni apa ora? Nek kowe iso nglakoni mbakyumu bali. Nek kowe ora iso nglakoni ya wis ora dadi ngapa, ora dadi ngapa. Tegese mbakyumu Wara Drupadi ora bakal bali. Lan kowe negakake patine kakangmu dhewe Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Ngono ta kowe? Wah, aku ora bakal mentolo nyawangku handane gunarpane kakangku mbarep Puntadewa. Nek kowe ora mentolo kowe mangkat to Bagong pateni. Nek Bagong to pateni dadi tumbal negara Ngamarta ora esuk ora sore. Esuk Bagong tok pateni, sore Prabu anu Dewi Wara Drupadi bakal kundur. Sore Bagong tok pateni, esuk Wara Drupadi bakal kundur. Nek nganti mrucut omongane bapakmu Begawan Durna, kowe aja ngaku wong tuwa karo Begawan Durna. Wah, dipetung, dipetung, aja nganti kleru-kleru. Aku ora kok ngojo-ojoki barang sing elek, ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Abot endi? Apa kowe abot Bagong, apa kowe abot anak Prabu Puntadewa? Wis ngono wae. Nek kowe ora kuat mateni Bagong ya wis ora apa-apa. Mbakyumu ora bali, anak Prabu Puntadewa bakal mati sakjroning setahun iki. Nek nek kowe tegel mateni Bagong, mbakyumu bakal bali Pandhawa jangkep 5, cacahe ora ana ingkang cicer, ora ana ingkang gotang. Pandhawa tetep 5. Kakangmu Prabu Darma Kusuma tetep sumandhing kalawan Dewi Wara Drupadi. Wis kuwi wae hitungane. Duryudana piye, Yayi? Yen tumrapun kakang abot sedulur tinimbane batur. Batur isih akeh. Yen perlu mengko Semar supaya golek anak meneh. Tumrap aku ora bakal kangelan. Kula nuwun sewu lho, Raden, namung Bagong kemawon kok dipun eman. Wong Bagong menika tiyang ndunggal kewarisan, wong sak kepenake dhewe kok dieman menawi cara kula mboten mathuk. Lah inggih ngeman ingkang neraka menawi cara kula. Wah, Karna kakangku piye? Werkudara? Nggih. Sing nalar lho. Tegese piye? Ya pun kakang mung bakal matur sing nalar. Sira kuwi wis dudu bocah. Werkudara kuwi wis wong tuwa. Ala becik bener luput kabeh ingkang bakal mbok lakoni kudu mbok petung nganggo nalar sing ganep, mbok gelar, mbok gulung tuna lan bathine. Aja kesuruh nemtokake suwiji-wiji ingkang tunane mengko bakal gawe getu ning atimu lho Werkudara. Wah, Werkudara, kowe iki rasa takon sapa-sapa. Sing arep temandan ki kowe kok dadak takon kono-kono. Tegese kowe wong sing ora duwe jati diri, kowe sing ora duwe adeg-adeg. Nek kowe takon karo wong kono-kono ki oke sing padha ngendoni aku Werkudara. Ngati-ati lho, Bagong wis tau karo kowe. Werkudara, kowe kudu eling, kudu digelar digulung padake Werkudara arep genduren nang gelar kloso. Mengkari menyang apa ora? Ngono wae. Nek menyang ya mangkat to. Bagong dipateni nek ora, kowe tegel karo sedulur. Wah, Bagong njaluk ngapura. Aduh. Entuk paku. Blegudeg suwalu gembol, sumorante, sumorante. Dipate? Pripun? Pripun? Sampeyan percaya mboten kali kadidayan kula? Nggih. Wong ini lagi kepinong wong dewane, sak ciptane dadi sak sedyane ana. Nggih. Werkudara lah kok teka teng negara Ngastina dadi jalaran. Anak Prabu Duryudana kelakon penjangkane gawe sirnaning para Pandhawa. Niki wau nek cara kula kok kalah malah kula duwe petungan liya. Petungan sampean pripun? Mumpung Werkudara tekan Ngastina, ketapke Kurawa, Werkudara dikeroyok, krocok gaman. Kula tak takon, Werkudara niku mungsuh Kurawa niku Kurawa 100 Werkudara ijen niku sampluki modar kabeh. Kok sampeyan ndek penemu kok senengane ngrekasake wong to, Depate? Mesake Kurawa lho, pendak-pendak jejer Ngastina kon mateni wong, pendak-pendak jejer Ngastina kon gawe cintrakaning wong. Mbok Kurawa niku ben do salat. Ben do rumangsa nek tumindak elek, tumindak dosa. Nggih. Ha, kula niku ngerti tok sumbere niku sampeyan. Pun sampeyan mboten sawel-welu. Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara. Werkudara niku surat-surate komplit. Kok dadak dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun, ampun. Werkudara baterene kebak. Mboten sah dipateni. Nggih, nggih, nggih. Pun dijarke mawon. Niki dadi srana Pandhawa tekaning pati. Nggih. Bagong pateni karo Werkudara. Bagong ora bakal sirah. Bagong rene ya. Terus didak nyet plotot. Bagong mecotot mati. Petruk weruh Bagong mati sedih. Sedih. Sedih niku kembange wong lara. Petruk lara. Terus saya kuru, saya kuru. Petruk mati. Petruk mati gareng layat. Bar layat lara. Oh. Niku kronologise ngoten niku. Nggih. Urut-urutane mengke ngoten niku. Oh, ngoten. Nggih. Terus gareng lara. Petruk pun Mitung dinani. Gareng lara, terus Gareng wong lingkih gampang kena penyakit. Vertigo. Mlaku teng latar ndase jebles cagakane. Gareng mati. Oh, ngoten. Nggih. Terus Semar layat. Semar sedih. Nuwun sewu. Ngarep omahe Gareng niku mboten wonten cagak listrik. Ya wit-wit. Oh, nggih. Semar sedih, Semar lara, Semar tekaning mati, Semar mati Pandhawa sedih. Lho, mateni Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tes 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 tes. Nggih. Rumangsa kula kok wit gedang woh pakel. Teng pundi niku? Lho kok teng pundi? Omong gampang nglakoni angel. Niku mengke kok ketoke jalure mboten ngoten niku. Lho, sampean liwat pundi? Jalure lelakon niku mboten kaya ngoten niku. Nggih, nggih, nggih. Ning mang bedhek mawon pun niku. Puntadewa weruh Panakawan mati, dheweke terus nglokro le dadi ratu. Lengser ke Prabon dasare kelangan bojo. Wah. Wong kelangan bojo ki ngrekasa. Lho ngrekasa Drupadi ora mulih. Puntadewa kelangan Semar. Lara ping pindho atine Puntadewa, kelangan bojo karo kelangan Semar. Kelangan Semar sedih, kelangan bojo. Lah, silakan ta. Nggih. Ra iso ngapa-ngapa. Nggih. Kowe dituthuk-thuthukke pager karo-karuan. Sing ditutuke pager niku napa? Le mangkel niku lho Dewate. Oh, nggih. Puntadewa terus mati. Puntadewa mati, Werkudara sedih. Werkudara arep gedhe dhuwur niku nek sedih, wong sedih niku gampang digerogoti penyakit. Puntadewa terus anu Werkudara kena beri-beri. Mboten kok penyakite sampean barang iso ngarani. Niku pun wonten gambaran pikiran kula. Oh. Werkudara kena beri-beri, ora iso mlaku, gedabel-gedabel. Sikile gedene ra jamak-jamak. Werkudara mati. Werkudara mati, Janaka sedih. Janaka lara. Lho, mutar ora. Nggih. Nek penyakite Janaka napa? Lho, wis iso dibedhek. Janaka niku ora bojone akeh, penyakite iso dibedhek. Nggih. Lion King. Janaka mati, modar ora ana sing gelem nambani Janaka. Nggih. Janaka tekaning pati. Janaka tekaning pati, kembar sedih, kembar mati kabeh. Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana dadi ratu. Slaminipun gesang wonten ing negari Ngastina mboten wonten ingkang ganggu damel. Lho, menapa mboten moncer? Nalendra turun temurun putra wayah dados Nalendra terus wonten negari Ngastina. Pandhawa mati, Semar mati, Panakawan mati, Prabu Kresna ora trima. Tekan negara Ngastina malik buta gedhe banget. Buta sing teng pinggir niku. Semonten niku ngidak negara Ngastina kremyes. Terus Kurawa digulung kluthuk. Sukalima digumeng kurep kremyes. Pripun? Niku perang napa-napa kok mengkurep barang niku? Nggih perang ta. Napa mboten atur? Pun sampean rasa mikir sing werna-werna. Rasa mikir sing werna-werna, butuhe pondho tekaning pati. Boduna. Wonten dawuh, Ken. Menapa Werkudara mejahi Bagong menika mangke badhe kasembatan? Miturut paningalipun ing Bapak Sukalima, ginangan paningal kulho balik. Ingkang sampun kula ngertosi menika mangke menapa Bagong menika tertentu badhe dipun poteng-poteng dening Werkudara. Nggih. Nah ingaten matur sembah nuwun rantamanipun Bawaduna menapa inggih badhe kasembatan mekaten. Monggo ta dipun titeni. Bagong, Petruk, Gareng, Semar, Pandhawa sedaya badhe pecah. Marem raos kula. Kula nggih marem. Sampeyan marem mergone iso ngaturake napa sing kula ngerwi lho. Nggih, Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yai. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna babagan perkawis menika. Kula menika kok kados sowan wonten ing papan pamulanganipun lare-lare ingkang tasih alit-alit menika lho. Naminipun menapa menika? Paman Arya? PAUD. Nah, PAUD menika. Gunemanipun kok ting clebung ora karu-karuan. Kaya omongane bocah wingi sore, monggo. Sakmenika Kyai Prabu menawi badhe dados kula semanggaken. Namung kula nuwun sewu, kula mboten badhe mancahi pirembakipun para sepuh ing sami anjenengi lenggah. Menika mangke badhe mrucut sedayanipun, malah saking paningalipun ingkang raka ing Ngawangga, Kurawa badhe kewirangan. Oh, Durna kados pundi? Pemanggih menika benten-benten. Anak Prabu Karna gadhahi pemanggih atus makaten dipun sungakaken nggih, dipun sungakaken. Ning kula gadhahi pemanggih dalu menika Pandhawa Sirna. Nggih. Matur sembah nuwun. Sampun monggo sakmenika kundur kedaton kemawon. Mangke mindak saya kathah ingkang gadhahi pemanggih, malah panjenengan saya mboten pitados kaliyan pemanggih kula. Paman Haryo. Wonten dawuh. Budana kang padha sipuk. Wis ta, sing ngomong ki kono wae. Sing ngomong ngendika ki men Prabu Duryudana wae. Mencek-acek kedewate. Nggih, Budana kang padha sipuk, ingsun kundur kedaton. Ingsun ya iya. Iya. Ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan ngatos sampun kados lari alit Paman Haryo Sengkuni. Purna gatine marang kilat. Sang Nata kundur kedaton celuk saking damparan ana napit gambaran gading. Kadhiraken Sang Gareng Promban Ceti manggung ketanggung Jaka Paralara ingkang sami ngampil upacarane keprabon. Kawis tengah saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.